Gelorek, oma kenek gawe nyumbung riroyoan rek yo, alias red unit di berbatasan kota Surabaya Barat. 3 kamar tidur rek yo. Terus istimewane mana rek yo? Dapure gede, gawe nek gawe usaha MBG yo. Loh, ukurannya 5 kali 18, kamarnya ono telu. Iki lokasine ndek Uringin Kurung, perbatasan kota Surabaya Barat. Penasaran jero nih, ayo langsung cak udan rek. Langsung rek yo gak suwe-suwe. Lah wis koyo biasae oleh pagar permanen ngene iki. Lah karpot ombo rek yo mobil sembarang iso mlebu blek. Yo, kecuali bis, lek bis bingung atrete soalnya yo. Lek truk koyoke masuk sian. Fasilitas apa depannya koyo ngene, granit warna ireng sampai mendukur, perpaduan karo PVC rek yo plafone yo. Terus nang kene iki ono taman, kenek gawe ngiciri wis sembarang pena turun dhewe. Icirono gedang ta opo wis aturun dhewe. Lek cara ngono sampean gak cocok taman, gedoken gantian kolam rek yo. Isinono iwak lele karo iwak jair yo. Pancingan lek awakmu lek gabut yo. Terus nang kene iki ono parkiran sepeda motor yo. Wis iki contohe. Sepeda motor telu sik mod yo. Terus nang kene iki ono pilar yo sing gara estetik. Kene iki ono terasan kene ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak duwe dosa. Nah, iki kusene rek yo. Wis gak lali bocah. Kusene kayu kayak bancaan yo. Wis. Terus nang kene iki ruang tamu atau orang keluarga sing super gede rek yo. Kenek gawe nyeluk wong sak RT rong RT sik mod. Wis tak plafone PVC, lampu hiase lho apik ono telu kemrentel ngene iku rek yo. Lho terus nang kono iku ono kaca, dadi omah iki pencahayaane apik rek yo. Lah iki saiki langsung nang kamar pertama rek yo. Lah iki kamar pertama kenek diambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ono cendeloe. Karek kono gordene tok yo. Plafon full PVC. Lah iki nang tengah-tengah iki ono area ruang keluarga sing super gede yo. Wis tak colokan gawe deket TV. Plafon wis PVC full. Lah, iki kamar kedua Kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama, langsung. Saiki kamar ketiga yo. Kamar tigae yo padha rek yo, ono anune apa? Cendeloe yo wis anti pengap. Nah, terus nang kene iki kamar mandine. Lho, kamar mandine kenek gados wong 17 yo. Klosete duduk wis tak keramik yo. Plafon full PVC. Ada sabun ready lho, pintune apik rek yo boys. Iki sing apik iki rek yo. Nah, terus istimewaane maneh iki rek yo. Subhanallah. Lho, iki senenganmu kabeh rek yo. Senengane bunda-bunda biasa iki, mami-mami yo. Dapure gede. Kenek gawe usaha laundry room, MBG wis sembarang atur dhewe. Kene nggone kompore, kene wastafele, kok sampean karek kono kitchen set tok, kene kok kenek gendek-gendek kulkas. Lah terus nang kene iki ono area cuci jemur, yo. Lek jare arek saiki iki home service, laundry room ngono apa wae karo rek yo. Kene wis tak kran ya. Wis cuma si UTW kono wis tak pembuangan. Ndukur iku fiber rek yo. Panas kepanasan, udan gak ngarep udanan. Wis saiki langsung yo tak jelasno nang kene. Omah iki dimensi ukurane 5 kali 18, regane cuma 375. Yo, wis. Lokasine ndek Waringin Kurung perbatasan kota Surabaya Barat. Unit iki ready kena gawe nyumbung riyoyoan. Yo, wis ngono ae nek sampean minat atau pengen takon-takon, gak usah isin, gak usah usukan langsung japri WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum. Bye.